Lho lah sapa kuwi sing nangis buanter men to kuwi? Sapa to? Ya Allah, sapa sing kepaten? Lho lah, Mbak Ida to jebule. Kok ilang ki lho. Ya Allah, Mbak Ida wis sampean ki lho nangis buanter men ki ana apa? Ana apa? Mbak Dian piye ki? Gusti, gemes aku. Sik. Tenang. Tarik napas. Hembuskan, tarik napas meneh. Nah, sampean saiki cerita napa? Termosku ilang Mbak Dian. Termosmu ilang. Iya, sing aku nitip sampean ki lho Lenestar. Termosku ki ilang. Lah emangnya termosmu ilang ning ndi, Mbak? Mau ning kebon, aku jek panen terong. Terus saiki ki sampean nangis ki mau trimo gara-gara termos. Iya, kan eman-eman to, Mbak. Jane wingi tuku wis ilang. Halah ya Allah, Mbak. Sampean ki nangis buantere kok ngono tak kira niki sampean kena musibah apa to? Tibake mau termose ilang. Iya, piye ki, Mbak? Sis. Ini mabuk apa ki, Mbak? Aduh, iwangku gosong. Mbak. Gara-gara sampean termosmu ilang. Iwakku nganti gosong kaya ngono. Sesuk meneh nek sampean termosmu ilang to. Aja buanter nangis kaya ngono ki marai ribut sak desa. Ngene iki sak iso duwe lawuh to. Iwakku gosong kabeh. Piye ta ki kok gara-gara aku? Iwak gosong nyalahke wong ki lho. Ngerti kene termos ilang. Nulungi ngono lho. Termosku ilang.